Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas 3, pripun kabare? Mugi-mugi sehat selalu nggih. Kepanggih malih kalian Bu Rusma, ing dina iki bocah-bocah bakal sinau basa Jawa wulangan 6 kanthi materi tembang dolanan. Tentune para siswa kabeh sampun diajari tembang dolanan nalika kelas setunggal menapa dene kelas kalih. Nggih menapa kok awake dhewe nyinaoni tembang dolanan iki? Dadi tembang dolanan iki salah sijine kabudayan Jawa sing kudu dilestarekake. Mulane kudu disinaoni supaya bocah-bocah ora gampang nglalekake. Tembang dolanan yaiku sawijining tembang Jawa sing ora keiket lan ditembangake karo bocah-bocah sinambi dolanan. Tuladhane tembang dolanan kayata tembang mentok-mentok, kidang talun, padang bulan, kodhok ngorek, jublek-jublek suweng, gundul-gundul pacul, jamuran, jaranan, suwe ora jamu, lan sapanunggalane. Mestine bocah-bocah sampun apal utawa sampun mangerteni tembang-tembang dolanan kasebut. Nah, para siswa kabeh, saiki ayo bareng-bareng nembangake tembang dolanan, padang bulan, gundul-gundul pacul, kidang talun, lan kupu-kuwi. Let's go!
dolanan, bocah-bocah diajari babagan kewan-kewan, tanduran, budi pekerti, lan sapanunggalane. Sakliyane kuwi, tembang dolanan uga nduweni isi utawa piwulang. Tuladhane kaya ing tembang mentok-mentok, isine piwulang supaya ora keset utawa males. Ing tembang gundul-gundul pacul, isine supaya ngerjakake pakaryan kanthi ngati-ati. Para siswa sedaya, ngoten niku wau andharan ngenani materi tembang dolanan. Sampai ketemu malih ing video pembelajaran liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.